Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nurul Jadid Sonan Kadijogo Demak Bintoro. Nuwun kula nuwun sanggeng prospuh para pinispuh ingkang kagem mastuti dhateng pepengen kawutamen kang satuhi pinabekten para pepunden ingkang tansah pinundi para alim ulama para kiai ingkang siang pantarat rensah sumaning kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka dados panuntun kiblatipun panbah wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang satu kinurmatan. Para pangban pangbating praja, para satinagari ingkang minangka dados pandam-panduming pangayomaning para kala dasih ingkang sinuba ing pahormatan. Birungan saking para tamu saha renggah hadirin hadirat rahimakumullah. Kepareng saderengipun ratamaning adicara pengaosan akbar dalam rangka nuzulul Quran sinareng warga masyarakat Karangsumber Beru Winong Pati Jamiah Masjid At-Taqwa ing dalem mriku kawitan kawula sakonco saking keluarga besar Nurul Jadid Sonan Kadijogo Menakasida modern ingkang sampun kepareng atul terus saking tamu badhe hatma setunggal saking para kanca ing dalu punika. String Kaas Thomas Alim, piano Kaas Thomas Warto, bass gitar Kaas Thomas Nari, gedang tamborin cidor Ingri Kalgan tarumika kang dipun asta Mas Popon Harmono saha Mas Muhammad Ridwan. Wonten tembung saron peking sarwa melasik kang dipun asta piyun Bapak Ahmad Ihsan, Mas Muhammad Sutrisno, Mas Ikhwan, Mas Alfan. Sedaya vokal Nurul Jadid Sonan Kadijogo Menakasida modern ingkang dipun ayahi Al Ustadz Mujib Intan Wulandari, Nasihatul Rafiqah Lisa Drupadi, driver Mas Mustafi, sinareng kawula Megenusa ingkang pinaka jiring pambirana ing dalu punika. Nurul Jadid Sonan Kadijogo Menakasida modern kang makarya serengan kalian Rahma Audio Sound System, lighting panggung panggerijing Aditya Shooting, sugeng dalu sugeng amresani ngantos dugi titi purnaning gati purwa madya wasana tanpa kelangan setunggal menapa-menapa. Nuwun nuwun.
Para tamu saban ingkang satu hormatan hadirin hadirat rahimakumullah. Kalau wau pinangkatur salam taklim saking keluarga besar Nurul Jati Sorang kadi juga menekasidah modern saking laladan Wonowoso Karangtengah Demak ingkang dipun asupnya dipun Rama Kyai Haji Abdurrahim Magister dengan Islam pengasupun Pes Deluda Wonowoso Karangtengah Demak ingkang sampun kamtarki Joko Goro-goro. Dikini pun atur selam taklim song-song agung kang wonten ing laladan Karang Sumber Beru pun Bapak Jamil Sosa perangkatipun kimbatan kata lemben sesepuh binispuh para alim ulama pun Bapak Kiai Muslimin Bapak Kiai Ngasimin sarjana pendidikan di wabil khusus pun Putra Agung Bapak Hamim lan warga masyarakat Beru Karang Sumber ingri kanggahan dalu punika. Terima kasih kerjasama Nurul Jati Sorang kali juga makasih dia modern Rahma Audio Sound System ya kalau sudah jadi paten selama lamanya sampai pun nanti semoga sukses tanpa halangan satu apapun. Lighting panggung icing Aditya syuting milik saudara kita sendiri. Senior kami yang terhormat Bapak Anto putra tunggal yang ganteng sukses tanpa satu apapun ya semarikan kabarmen di malam hari ini.